kangen dening sinu. Ngangeni kowe kanthi caraku. Pranyata luwih lara. Timbang tresno mung meneng. Banget biru, banget lara. Aku kangen banget. Wah, Jan. Krasa tenan ya Te ya. Saestu nggih, Pak. Heeh. Sinten lho kangen ini. Lah medine ya ana to Te. Ya ora apa-apa to, lha ya wis wancine kok. Janjane karo sapa ta ning? Ya ono to, Mas. Kok sampeyan iki neges-neges lho. Ora ya, aku kira ya takon lumrah to, wong lanang meneh aku. Lho yen ditutul ngono lah ya isin. Ya ora Di. Mulane neges-neges iki ora. Sing wis wong neges-neges kuwi ada rasa. Oh, lah sajae ngono iki. Ya to, Te. Wong takon bae kok terus Hati-hati lho, Jeng. Lho, iki. Mboten iki mung gojekan, Mbak. Inggih iki. Nah. Kanca-kanca gandeng wis padha janep. Patemon kasastraning bengi. Ki kaya ngene iki. Bot-bote kula lan panjenengan minangka wong Jawa oleh ngeluri budaya sastra. Iki dirining satriya Mataram kuwi mau hawi sastra. Hawi sastra. Terus marsudi babakan kasastran. Hawi beksa. Apa kuwi hawi beksa, Mbak Ning? Napa wae kula kok kesuwen. Lah iki sing gagas mau sing diwaca mau. Nggih. Hawi beksa ki marsudi babakan joget. Ya to. Hawi gending, marsudi gending. Hawi carita. Hawi carita. Marsudi nggon carita-carita pewayangan. Terus mitos-mitos upamane ketoprak lan sak piturute. Ngoten lho, Cok. Ah monggo, saiki sapa sing arep murid luwih kula dhisik. dereng pikanto. Menika monggo Dimas. Jan tenan iki. Iki pancen lebdo iki nek ora diladeni karo Mbak Wiwi iki ora. Lah nggih ta, Wo. Serak. Kula ingkang badhe miwiti nggih, Wo. Monggo Mbak Wiwi. Nggih. Kalipun. Siap. Mboten kedah pinarak lho, jumeneng saged kados Mbak Ning kala Pak. Mangke mungkuri panjenengan, Nggih, Wo. mboten apa. Sampun ngaten nggih mawon nggih, Wo. Nggih. Nggih. Ya kaya ngapa? Titip kangen. Dening Safandi Martinata. Katresnanku marang sliramu ora bakal aking kaya dene ketiga kang garing utawa angin segara kang anyir amarga bening wis nyawiji dadi sawijining ening amarga jiwa wis ngulandara mratandani sawijining gung dadi yen tugelaning pring diarani bumbung paribasan tresna iki sansaya tumpuk undung ngaten ki lah Suwe aku ngenteni dening Florentius Marsudi. Suwe aku ngenteni sliramu. Dak tunggu ana ing ngisor waru. Kinanti ati kang kumleyang. Kang kabur kanginan tanpa tujuan. Oh, katresnanku. Apa sliramu ora rumangsa? Bot sinawang ati glontang. Mung kanggo sliramu sinawang. Celoroting damar sumeblak padang
anjlirit ing kuritaning ati kangen guyu lakianmu tintreming ati Gusti Kang Mahasih tamparing katresnan lan pangarep-areping ati ulungke astamu cinangkahing raga aku kelot ing bendunging asmara ayo goleki pepadang lan nyebar katresnaning urip patinan Dan kraosangen Mbak Wi. Leres Sang wae. barang yen ngrembug tembung tresna ki wis jaman kuno nganti seprene kok ya ora mboseni ya, Mbak. Leres wae. Mboten niki kula rada iki jane kanggo sapa to jane iki? Ha wis Oh, engko. iya. Jane lah ya wis sesandingan ning kene karo Kosek-kosek babnya rasane piye? aku ya rada magrek ngono. Oh. Lho iki jane kanggo sapa? Ayo. Ibarate Mbak Ning ki nglepaske jemparing saka nggon langkap kono lah. Sapa sing krasa ya kuwi keneng panaing jemparing katresnan saka Mbak Ning kuwi mau. Ya coba yen arep nampa kuwi mau. Diimbangi cepat. coba Mas Nggih, Obdo. cobi nggih kula tak maos kekuritan. Kangen lan tresno dening Ki Rizal Sofiana. Oh, kaya ngene jebule. Rasane nandang wuyung, pangrasane nandang asmara. Yen siang tansah katon ngalila, dalu datang bisa nindra. Kuwus suwe ora nyawang ayumu. Saiki aku ngengen-ngen sliramu. Satenane apa rasa tresna kuwi salah? Apa rasa kangen apa kuwi salah? Jarene yen rasa tresna dicegah bisa dadi cilaka. Yen rasa kangen dibendung bakal dadi mala. Apa sliramu wis ora krasa? Apa sliramu wis ora ngerti? Apa amarga sliramu wis lali? Welas aku. Ojo amung gantungake tresnaku. Ngertenono. Rasa kangenku mring ayumu. Saya ngalat-alat kadya geni. Rasa tresnaku mring sliramu. Saya ngrembaka ing ati. Saya gwedhi kadya gunung Merapi. Semono uga kangenku mring esemu, suaramu lan ayumu. Amung siji sing tak suwun. Dudu bondo donya, dudu derajat pangkat lan semat. Nanging rasa tresna welas asih uga rasa setyamu kang tuhu kanggo awakku. Iki babakan tresna to. Iki ya ana jineman babakan katresnan. Oh nggih. Terus pundi? Sekar kau wis cinam pursa karmalati oe eong dasar manis marah hati aduh Gusti tak rewangi pati geni pitung dina pitung bengi
Mbak Wiwi. Zaman aku isih cilik Mas Lebdo. Nggih. Ora kaya cah saiki kuwi yen tresna karo sapa iki meleng ciptane dhisik terus mati geni ngene iki mau. Iku mboten dahar, mboten Lho nggih. Wong mati geni iki diwiti mutih sik 2 dina. 2 dina. Sing dina katelu iku mau wis poso ora dahar, ora ngunjuk, ora tilem. Sewengi sedina mung arep nyuwun warsitaning Gusti niki jodoh kula napa mboten ngono lho. Lho nek cah saiki iki malah nembak Mbak Wiwi iki lho. Lah nek mbiyen ku mau Lah menika kalau sampun badhe nembak lho, Wah. Iya obah wae kahanan lho mbiyen ki isin. Cobi to. Ketitik ki ngabehi tresna karo sapa ngono kuwi nek mbiyen ki malah isin ngono lho. Wong mbiyen ki meneng-meneng ngerti-ngerti kasembuh tarak brata ki bocah ya nyedak lah ngono lho mbiyen iki Nggih ngono. mila wonten menika kala wau to, Wah. Yen rasa tresna dicegah bisa dadi cilaka lah menika kala wau. Lah saiki Mbak Wiwi lan Mas Lebdo lan Mbak Ning Manar. Rumangsaku saben karya sastra mbiyen saiki. Tembung tresna ki mau kok ora ana bosen. Nggih, mboten enten tahe. Wiwit sastra linungit nggon kitab suci. Ning swarga Firdaus Bapak Adam lan Ibu Hawa kuwi yo critakne katresnan lho, Mbak. Nggih, leres, Wah. Nggih mboten. Ning Jawa ana katresnane prana cita, crita lara mendut, ana Romeo and Juliet. Betul. Ana Titanic kae ya critakno katresnan kae si Ross karo Jack kae. Apa jenengan ya pirsa Titanic. Lho, lah kuwi karya besar kok Mas Abdo. Lah saiki tak takoni, lah katresnan iki jane apa to Mas Abdo? Coba. Nek niku Katresnan kuwi apa? Bedane apa karo nafsu katresnan? Lho iki lho Te. Ah coba Te, kowe sing katresnan ki apa janjane? Nggih. Apa jal? Sihing batos to, Wah. Menawi mboten klentu menika. Sing batos. Nggih. Batos sing asih, ha ngono to? Ha iki sing luwih senior apa Mbak Wiwi? Menapa nggih, Wah? katresnan menika? Katresnan menika nggih saged nresnani tanpa pamrih ngaten lho, Wah, menawi saged. Jadi ingkang sing batas enam menika seping pamrih rame gawe. Nggih, Wah. Yen Mbak Ning apa? Katresnan ki mau. Welas asih, Wo. Welas asih kuwi katresnan yen Mas Lebdo. nek katresnan miturut kula niku ora hubungane kalih rasa. Nggih. Rasa sing diduweni awake dhewe marang satunggaling apa ya? Ya mbok kowe wong. Ya terutama wong niku. Lawan jenis. Jenis niku. Ya, kuwi mau kabeh nggih sedaya Mbak Wiwi. Jebul sastra lungit kang sinandi. Tresna iku mau kagunganing Gusti kang di agem-agemaning Gusti kang diampilke marang titahe kula lan panjenengan. Dadi katresnan niku janjane suci Mbak Wiwi. Wong kuwi agem-ageming Gusti. Gusti ku lak maha asih. Welas asih nggih, Wah. Gusti ku kabeh ditresnani. Wiwit nabi sing paling luhur nganti semut nganti kabeh cadang rezeki saka asing Gusti. Lah katresnan niku mau njut disilihke nang aku panjenengan marang priya wanita. Mula katresnan niku lambarane suci, Mbak Ning. Nggih. Nek kemau kangen karo sapa kemunek landesane ora suci ya sliramu aja gelem mengko ndak dienggo dolanan. Ngoten? Nggih. Nggih, menapa mboten Mbak Wiwi? Leres sangat. Nah. Wah, mbok menika dipun unjuk rumah. Duh, nggih malah lali lah. Iki Mas Lebdo sing pengen bakwan. Iki napa kok Lho niki? iki bakwan. Oh, bakwan ini nek cara nggen kula naminipun OTOT. Ote-ote malah. Ote-ote iki nek cara Niku nek cah cilik ora nganggo klambi. lah kuwi ya. Ote-ote. Yur ora ngagem apa kan dadi Ampun, gilani to. kula badhe nyekar mengki gerokno. Iki wis di Kolesterol, Wo. ora do kersa. Oke. Sing Coba jaban kalangan kae. Bapak ngersake ayo nanti. Wah, Nah, menawi kepareng kula badhe nyobi monggo. nyekar po. Monggo Mas Abdo. Nggih.
Mas Tekno coba Pangkur pelok 6 menika. Engko tak bacutke jineman mijil lho ya. Nggih. Mangga. Lumuh tuku pawarta tansah ranta nuruti hardeng ati satata tansah tinemu kataman martotomo kadar maning Narendra Sudibyo satu wis mangkono kalih samya sareng mangus wapa doji. Nah, sastra kang diwaos dening Ki Lebda iki babakan hambeking Narendra. No? Lumuh tuku pawarta tansah ranta nuruti hardeng ati satata tansah tinemu ketaman martotama kadarmaning Narendra Sudibya sadu. Darmaning ratu kuwi mau kuat sadu kuwi sabar. Wis mangkono kalih samya sureng manguswa padha ji. Ratu ki ambeke kudu sabar. Pemimpin ki mau kudu sabar. Yen ora sabar mung ngrungokke hambeking para wadul wong sing do ngicuk-icuk. Cara saiki darani wong sing seneng adol rai. Iku pangarsa ki mau dadi kleru oleh nafsir ngrampungke perkara iku mau dadi kleru sebab mung ngrungokne hambeking para wadul. Terus kada bijaksana. Nah, sadu hambek sadu budi para marta iku mau sabar wicaksana. Ngoten. Ngoten nggih. Ya, iki mijil babakan katresnan. Nggih. Kapundhut saka Serat Pranacitra Lara Mendut. Duh biyong ben wayah apa iki rembulan wis ngayom titisonya puspita kasilir enggakana terang ngabyor lintange maru tores kenges sumpre kandan nyorom eman sing so jineman iki wobehi Mbak. Inggih, Pak. Munggo sing jineman iki Mbak Ning iki wah tak kira ngrubuhke panggung ngono Mas. Tuh. Iya to Mbak? Nggih, Wah. Wis liya dina engko diajari. Mbak Ning, Nggih. ya. Nah, monggo tutuke Mbak Wiwi. Nggih, Pak. Kula badhe geguritan malih. Aku duwekmu wengi iki dening NN. Lumakuku kaya ngawang. Ngawang-ngawang gayuh lintang. Mecaki dalan kasusahan. Apa sejatine?
kang ganjel ing jero manahmu. Tegese loh kang tumetes ing pipimu ngelebur nyawiji ing swasana kang sejatine durung bisa gawe aku lan sliramu mesem bebarengan. Aku lan sliramu mesem bebarengan. Dereng saged wong. Nek pancen Dereng saged mesem bebarengan menika nggih. nggih nenggo titi mangsa Nah, menika kemawon leres. Mbak Wi. Inggih. Sebab Gusti nitahaken kula panjenengan kira mesti wonten jodhonipun. Den lho. Wonten awan, wonten Inggih, Wak. bengi, wonten Inggih. esuk, wonten sore, wonten kakung, wonten putri. Sedaya menika tangih menawi tanpa pepasangan ngoten lho Mbak Wiwi. Wah, menika tasih wonten wekdana mboten, Wah? Tasih, ayo. Kanggo penutup Mas Murid, Lebdo layang kangen. Layang kangen dening F. Farid Cahyo Hendrawan. Langit mendung tumiyung mudhun, ngebis udan gerimis sak tenane. Kowe ngerti aku, kowe mapakake. Aku kok candak tanganku, gandeng tanganmu nggawa payungmu. Nanging sayangi kabeh mau mung ngimpi. Suwe banget kowe pisah karo aku. Nganti aku kangen karo sliramu. Ndang baliyo wong manis sing dadi pepujaning ati. Apa kowe tega ninggalake aku? Harina wengi tansah kelingan esemu. Ndak tulis isine ati iki muga bisa dadi tombo kangenku. Muga enggal ketemu sliramu lewat tulisan ing dluwang iki. Swara tresnaku banjur lumantar marang atimu. Lewat swara iki aku ngucapake kangen sing kadudut ing kalbu, nanging aku mung tansah mangsuli. Pitakone ati kanthi ketemu janji suci tumekaning pati. Ya, Mas Lebdo wis ngiket janji suci tumekaning pati. Nah, ini kok dah janji. Nggih. Niku. Nggih, kanca-kanca. Nggih, Nek webune ora krasa kok ya wis entek webune. Bisa disambung ing minggu ngarep. Nek iki ya mendunge ngembuleng. Nek saiki nek angger bengi mesti udian. Iki lho Mbak. Inggih Wah. Ora kok iki jeneng nundung, iki patemon sastra iki mau cukup semene dhisik, mengko bisa disembung ing minggu ngarep. Nggih, matur nuwun Wah. Pamit menika. Sing padha ngati-ati Inggih. oleh padha kundur ya. Nggih, pamit, Pak. Pamit Wah. Nggih, monggo. Pamit kok, Pak. Sing ngati-ati, nggih. Nggih.